Republik Indonesia dengan mengadakan sholawat ngaji. Kula sangat acungi jempol dan kula sangat miris sekali lek ne wonten peringatan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia digawe joget-jogetan, digawe orkesan sing dikirimi para arwah pahlawan, duduk dikirimi donga tapi dikirimi joget. Yen apa boten? Na'udhu. Setiap tahun kula lan panjenengan sedaya mesti memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia, termasuk hari ini wong gua tasyakuran hari kemerdekaan Republik Indonesia. Tujuane nopo Bapak Ibu kok setiap tahun panjenengan selalu memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia? Tujuannya tak lain adalah nomor setunggal panjenengan dielingaken dengan tasyakuran kemerdekaan Republik Indonesia supaya kula lan panjenengan sedaya semakin syukur nang Gusti Allah. Kudu sing akeh syukure nang Gusti Allah. Nang Gusti Allah. Panjenengan setiap tahun memperingati hari kemerdekaan, panjenengan wis enak urip di tengah-tengah bangsa yang sudah merdeka. Panjenengan gak melok perang, gak melok ngangkat senjata taruhan nyawa, tapi panjenengan wis urip nang Gusti Allah dikei urip enak. Panjenengan ketika sudah hidup di tengah-tengah bangsa yang merdeka, ayo panjenengan sing akeh syukure nang Gusti Allah, soalnya Allah sampun berjanji. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Allah sendiri sampun berjanji di dalam Al-Quran, sapa wange sing gelem syukur nang aku, sing eling nang aku, aja kuwatir wong gula panjenengan bakar dikei ditambahi nikmate kalian Gusti Allah. Sing gelem syukur nang Gusti Allah uripe bakal dikei bahagia, uripe dikei tenang, uripe dikei tentrem. Allahumma amin. Tapi sapa wonge sing gak gelem syukur nang Gusti Allah, sing lali nang Gusti Allah, apa maneh dikei urip enak wis merdeka gak lali gak syukur nang Gusti Allah, wong iku lali tirose Gusti Allah janjine uripe wong iku bakal dikei siksa, uripe wong iku bakal dikei coba terus kalian Gusti Allah. Makanya panjenengan ayo introspeksi diri, upama panjenengan uripe kok sumpek kae, uripe gak tahu tenang, uripe gak tahu bahagia, utang-utang kok gak lunas-lunas. Ayo panjenengan introspeksi diri, berarti panjenengan kirang syukure nang Gusti Allah. Kirang kobatan. Imam Ghazali menyebutkan carane wong syukur niku wonten telung perkara. Napa mawon niku ning ilmi nomor setunggal, wong syukur iku dibuktikan bil qalbi, atine kudu mantep percaya bahwa semua yang diberikan panjenengan niki adalah kenikmatan, adalah semuanya peparinge Gusti Allah. Nomor kalih tirose Imam Ghazali. Halo. Nggih ya. Kula ngombe nggih. Masya Allah, kula lek delok wong gue kuancene seneng ngajine, wake sing teko makane saking semangate, sampe keserepen. Sampe mboten ngombe lah. Sampun. Telas. Jari entek.
Ya Allah, makanya kok kecapan kok gak narima. Apa maneh tak delok sing nggih meja kok ya Allah kari piringen tok. Mulai mang munggah sampai saiki kecapan tok delok napa maneh sing nyemek-nyemek. Ya Allah, tetep ndi ku mang wis rek. Nomor kali piro sing Imam Ghazali panjenengan lene syukur nang Gusti Allah iku dibuktikan bil qaul. Lesane panjenengan sing akeh mengucapkan kalimat hamdalah alhamdulillah. Dikei sehat alhamdulillah. Dikei waras alhamdulillah. Sedina dibelanjani bapakne arek-arek 1 juta alhamdulillah. Ono ta? Sing lanang ngene-ngene dhisik. Dibelanjani sedina 10.000. Bela. Aku gak percaya blas. Tak delok wong wajah-wajah sampean niku wajah-wajah nyong. Nggih napa mboten? Pak. Bapak sing nyocot iku ge omah biasa bapakne arek-arek apa ibune arek-arek? Bapakne apa ibune? Sampe niku tak takoni. Ayo Pak jawaben mumpung bojone teko sampean curhat to. Sing nyocot iku biasa bapakne arek-arek apa ibune arek-arek? Rungokno ibune. Sing pinggir kono biasa sing nyocot bojone sampean apa sampean Pak? Gak wani jawab ketingkuk bumi gak dikono. Ya Allah, hop ana arek cili-cili. Iki wis rabi kabeh apa sik single iki. Sing mesam-mesem sik single. Bu. Ibu. Sing biasa nyocot ge omah iku ibune arek-arek apa bapakne arek-arek? Lha temenan lah. Sik kae iki aku krungu ge nguwur sing nyocot bapakne arek-arek. Ruwet apa iki curhate bojone sampean iki. Ya Allah, tapi lek prasaku bojone sing lanang yo nyocot, sing wedok nyocot padha nyocot. Nggih napa mboten? Wong aku kabeh. Apa maneh wong guwa tak delok perawakane do wajah-wajah nyocot kabeh. Ya Allah. Kulawan panjenengan sedaya buktikan kalau kulawan panjenengan sedaya syukur nang Gusti Allah supaya uripe panjenengan dikei bahagia nang Gusti Allah, nikmate ditambahi terus kalian Gusti Allah. Lesane dalam kondisi apapun panjenengan mengucapkan kalimat hamdalah alhamdulillah. Nomor 3 buktine panjenengan lene syukur nang Gusti Allah dijelasaken kalian Imam Ghazali. Apa aku juga imik maneh dikongkonnya keturun ini Pak. Ya Allah, apa dikongkon ganti dah ini apa niki ta? Oh iya rek tambah enak ya. Mamang tua saya membawa energi dan tenaga. Ya Allah. Nomor 3 carane lek panjenengan buktikan syukur nang Gusti Allah. Panjenengan buktikan bilhal, tunjukkan dengan kelakuane panjenengan sedaya. Kelakuan sing ya apa ning ilmi ya iku kelakuan panjenengan kudu selalu melaksanakan perintah-perintahe Gusti Allah lan ngedoi segala larangane Gusti. Tegese wong sing gelem nglakoni perintahe Gusti Allah ngedoi larangane Gusti Allah ya iku disebut wong sing takwa. Wong sing napa Bu? Wong sing napa? Imtithalu awamirillah wajtinabun nawahi. Wong sing takwa berarti kelakuannya selalu menjalankan perintah Gusti Allah, ngedoi segala larangane Gusti ya iku sing dijenengno wong sing takwa. Inna akramakum
temene wong sing paling mulya di hadapane Gusti Allah tutuk polahe omahe api tutuk montore Alphard tutuk jabatane dadi apa tapi sing paling mulya di hadapane Gusti Allah yaiku wong sing paling bertakwa. Nggih napa boten? Tutuk ayune